2.500 siswa kuwi akeh lho, Nduk. Oh, ngono siswa terbanyak ya. Heeh. Terus Us manunggal nyawiji Sekarisa utawa SMKP GRI 1 Nganjuk manggon ning endi, Mas? mapan aneh kutha Nganjuk. Lapanane kutha Nganjuk ya. Heeh. Yes. Terus Saya kondang rembaka saya kok kundang Rembaka, saya kuncara Anjayeng Bawana. Heeh. Ya. Terus nuwun sewu, Mas. Mriki menika kepala sekolahnya sinten sing mandekane sinten, Mas? Pak Lukman kang mandekani Pak Lukman kang mandekane tegese kepala sekolahnya panjenengane Pak Lukman. Oh, ngono. 10 tahun beliaunya menjadi kepala sekolah oneng SMKP GRI 1 Nganjuk memberikan percontohan dan kemajuan yang signifikan terhadap pendidikan juga pembangunan sing ana ing papan iki no. Oh iya iya. Dadi iki ngiras pantes peresmian gedung baru sing ana ngarep sing mapane ana ing ngarep musala utawa ngarep masjid kuwi ya yo. Heeh, sing ana live kuwi heeh. Juga peresmian itu. Oh, ngono. Ya. Terus hamba muji donga memuji supaya piye, Mas? sadaya mangke raharjo sedaya manggih raharjo becik kepala sekolah, Bapak Ibu guru, karyawan, Bapak Ibu wali murid, komite dan semuanya saja sumrambahe para warga ana ing Nganjuk manggih raharjo wilujeng ing Sambikala. Maaf. Ya nduk ditembangke, gek nampilke sinden cilik lho selak kabutan Gelungan nggih. Ono ya. Iki pancen sengaja lakone sing ora kakian jejer, ya kakian omong-omongan bakune intisarine kecekel nyuwun lakon Kresna Duta. Oh, ngono. Mula iki simpingane wayang saka wis tak aturke ana ing ngarep. Lek ku ngrangke wong ki cakala mangsa iso omong, cakala mangsa ora mudeng. Kurawa kuwi cacahe 100, Pandhawa ana 5. Nek Pandhawa 5 genah Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nangkula, Sedewa. Ning Kurawa 100 ki endi wujude? Sudah saya buktikan ini yang ada di sebelah kiri. Iki wujude para Kurawa sing cacahe ana 100. Nek ora percaya itungen dhewe. Kurawa 100 Prada Mas kabeh. Kaya apa jenenge Kurawa 100? Gak apa. Aku leren maca tulisan jenenge ning ngisore anu ki ora apa. 100, Pak. Oh, ngono. Tur ini beberapa bulan yang lalu saya proses untuk menjadi yang terbaik untuk saya sajikan di SMK PGRI 1 Nganjuk. Baru pertama kali digelar hanya di tempat ini. Wah. Ya, Pak Jiro spot sitok lho nduk regane. Ya. Ya, coba kayak apa? Buka saka Saron. Oh, saka Saron. Dindang dutke. Ya, dindang dutke. Ya. Coba kayak apa? Yuk, dados.